sasi hingga tambah warso. Aku ngerat prajoto ning Bali usur mongso kewalahan. Jalaran yen kenon dak umpama ake Surya mono adoh songko pletheke wis caket marang angsupi. Saumpama rekene wat aku bakal nganakake ngenomake praja ngono kuwi. Nyuwun gunging samudra pangaksam. Senaosa yuswa panjenengan menika sampun sepuh. Nanging nuwun sewu. Kathahing para kawula sentana saka guru ing Bali menika tasih nyengkuyung lan tasih setya bekti kalian panjenengan. Aku percaya yen to kang sentana nayaka muduning kabeh para kawula ing Bali isih kepenginake yen to aku marat prajot mekaten iki nanging yen to pranatan kuwi ora dinomake kawicaksanan kuwi ora ana owah-owah ing kono Bali ora bakal maju. Sing sepuh kudu nglenggono yen to wis tuwa yuswane. Kudu gelem, kudu lega, kudu lila yen to sing ngerat pradata mono, sing dadi pengayoman mono kudu muda. Nggih. Kanjeng Dewa Agung menawi kersanipun kados ngaten. Kula ugi pitados dhateng putra dalem ingkang sak menika sampun akhir dewasa lan tansah gladi olah tata kaprajan olah kaprajuritan saha mboten nate kendhat tansah sinau laweda sampun trep lan pas menawi mangkinipun badhe kasengkaaken ngaluhur minangka gumanteni panjenengan. Kula namung nyengkuyung. Lan uga aku percaya marang sira Patih, yen to ing mangkone sira bakal ngembani. Lan minangka saka guru ing Mbak. Inggih dawuh dalem Rahman. Saumpama aku lengser ke Prabon bakal ngenomake pranatan ing Bali kepiye? Inggih kula menika namung kersonan dalem kemawon putra panjenengan nggih sampun akhiripun dewasa. Purung disi kok kean. Sarujo. Injih kados ngaten. Ijab bagus. Ora ketemu, Guys. Kula wonten dawuh Kanjeng Rama. Isun kedobolan iso. Ora bakal ngambali weca. Kurang yen to. Ing mangkene jeneng para bakal ngelintir ke Prabon ing Rama dadi pengayoman ing Bali. Sira wis buntas sekali ring areh. Kaya kang diucapake dening Rekyana Pati. Nanging Bagus Tandra. Sak durunge sira nglintir utawa gumanti ke Prabon ing Rama, sira kudu duwe garwa. Injih Kanjeng Rama, tuhunipun kula ugi badhe matur perkawis menika. Perkara? Tuhunipun kula menika sampun nresnani salah satunggaling wanita. Kowe wis duwe kekasih? Menika leres Kanjeng Rama. Malah kaleresan menika. Mbok menawi pancen sampun titi wancinipun nyatanipun
dereng kemawon ngerso dalem menika paring dawuh sampun wonten titikan wanita. Rp2.000 minangka dados tetimbang. Dikek Rp2.000. Menawi sampun hitungane wonten ing dampar Mas Sondan. Ya. Bagus Sandra. Injih kula wonten dawuh Kanjeng Rama. Yen sira wis duwe kekasih tegese sira wis duwe katresnan. Bocah wadon mau putrane biksu utawa bedhandel ngendi? Yen putri anake ratu ngendi? Rama saguh ndodhok korine Rama saguh nginang jambe suruh. Iki jane njaluk tutik ngono lho. Bondo donya ing bali ku rasen nggonen rapi. Kanjeng Rama, wanita kala wau tunipun taksih klebet wonten ing wewengkon Kadipaten Bali. Isih Bali? Injih. Banjur boten wonten sanes nggih Ayu Ida Maruti putranipun Paman Patih Dewa Puja. Putrane Rekyono Patih. Yen kaya ngono to le. Rama sarujuk. Rama matuk. Kanjeng Rama mengestoni. Ibu. Inggih dawuh dalem. Sira lak sarujuk yen to si Tantra entuk putrane Rekyono Patih. Inggih sarujuk sanget. Putra panjenengan nggih sampun tresna. Yen kaya ngono. Rama kepengin nontoni. Rama kepingin pirsa. Kandinen Ayu Maruti tumuju ning pendopo ing Bali. Kados ngaten. Pareng nyuwun pamit. Rekono Pat. Pareng jebul dika nyimpen wawadi to. Mboten ate diajak sowan. Menika Rama Ida Ayu Maruti. Rama wis sepuh paningale wis ora pati cetha. Nek ora nyedak. Bener kowe Ayu Maruti. Inggih, leres. Putrane Rekyono Patih. Leres. Ayu. Kados pundi ramane? Jebul Ayu. Tasik ketingal. Nek cedak weruh, nek atuh ora pati cetha. Bagus Tandra. Injih kula wonten dawuh Kanjeng Rama. Pinter. Pinter. Ora ninglar welas sing Rama, ora nilar kasing Rama. Jebul sira ya pinter milih wong wadon. Aku kok ya dilairke dhisik ngono lho. Penjenam nika lho. Selir nggih sampun kathah, kula nggih tasik gesang. Kaya tasik mari kalian Kang Putra menika kados pundi to? Selir isine mung mangan awake bedah kabeh. Ora enek sing pokro blas. Penjenengan nika lho, lak wonten sesawangan ingkang endah kok kalian selir kok sia-sia. Lho nek ning sawangan sing cetha sing becik ya apa kuwi pethethek kaya reca. Ora cetha apa. Sampun sepuh. Ampun ngendikan kan kados ngaten. Mboten maiben menawi Kang Putra menika pinter. Kaya ana unen-unen kacang kuwi ra ninggalan jaran. Dados nggih sampun sak terpipun. Tembung kuwi ya bener. Ana meneh woh
yen jiglok ora adoh wite. Nggih. Nek kuwi salah. Lah kok ngaten? Sarlegi iki akeh wowoan ora ning wite. Nggih, nggih, nggih. Lah kok ya tiba ning pasar. Ngene teh. Babar pisan. Kacetra putraku si Bagus Tandra wis tresno marang putrane. Nggih. Ora teges aku nemu kuwuk ki ora. Nanging tembung tiwas kebeneran mapan sira ngabyantara. Nggih. Saumpun. Putramu si Ayu Maruti ndak pundhut. Minangka garwaning putraku si Bagus Tantra. Lha iki tenanipun kula menika perkawet. Apa kowe, Bu? Awit kula namung sak patih mongko menika putra Nandalem. Ning menawi kula nonton dateng putra-putra menika sampun tresnanipun. Wong tuwa niku mung kari tut muri. Yen tembung-tembung dhisik kuwi wong jejuduan kudu ditimbang. Bobot bebet alan turun ning te. Yen ndak rasa tresna mono ora mawas. Tresna mono ora mawas derajat lan pangkat. Akeng bondo donya lan arta. Nanging bisa diarani tresna mono kuwi wuta. Ning jane ya salah. Tresna kuwi melek. Nggih. Mula teh. Yen sira wis sarujuk. Idayu bener kowe tresna marang putraku si Bagus Tandra. Nggih, kula tresna. Bagus Tandra. Kula Rama. Rama mitungkas. Wong dadi manten kuwi kepenak. Wong dadi manten mono enak. Mergo kasubya-subya. Ning mung sepisan wae ya Le, aja seneng dadi manten terus. Dalaran. Wong bebrayan mono yen to ati loro wis manunggaling sawiji. Manunggaling rasa antaraning kakung lan putri. Gelem nyurasa lan bawa rasa. Ing mangkone bakal bisa bagya mulya. Jalaran akeng bondo donya dhuwuring pangkat lan derajat ing kono ora bakal nuwuhake kamulyan yen to ing kono siji lan sijine ora padha pangertene. Ora manunggal rasane ing kono ora bakal tuwuh kabagyan lan kamulyan. Mula sira Bagus Tandra, aroma nyarujuki, aroma setuju. Eh? Nggih. Golek dina kang becik. Golek dina kang prayoga, putrane Rolan putraku bakal tak wisuda dadi temanten ana ing Pandhapa bali. Nggih. Saderengipun nyuwun pangapunten Kanjeng Rama. Ing papan menika kula badhe paring sesupe menika kangge Idayu Maruti. Injih awit menika kangge tondo katresnan kula. Oh, cetane mbok taleni. Injih. Mbok tengeri, ya. Ora apa-apa. Iki diagemne wae nggih. Kaya kuwi karo aku dhisik ya. Jenengane kula. Ampun ngempot-ngempot ingkang sampun. Kula kan panjenengan sampun sepuh. Eh, ora lak bali wecak. Wisuwanan kabubarake golek dina kang prayoga kang kumbandul. Utawa misuda putraku lan putra. Nggih, kepareng. Wisuwanan kabubarake. Ngomong panjenengan wiwit bayi lho Ndoro Ayu. Mas tandang gawe ya tandang gawe, aku pengen turu aku. Ali-ali ini enek jenenge Bagus Tantra.
kok kaya ora pangling ya aku. Yen ali-ali kuwi sing gawe aku karo bojoku iki Bagus Tantra. Tujune kok diselehke. Dadine aku iso njupuk. Ora pangling meneh. Aku ora pangling yen iki pancen gaweanku karo bojoku. Yen iki penganggone anakku Bagus Tantra. Duh Gusti apa yo bisa kelakon? Apa yo kelakon yen anakku sak klorone kuwi mau? Jane aku yo ora pengen tangi jane. Malah loro dulurku. Napa derayu? Teng ndi yo? Waduh ciloko tenan iki. Waduh. Aduh ciloko tenan. Kenapa? Kenapa derayu? Iki sesupeku. Loh, wau rak panjenengan cepeng to, panjenengan agem. Heeh, pancen tak agem. Lah ning iki mau? Wiwit kala mau. Mosok aku turu ya tanggo lak ya ora no, Lek. We, tak selehke iki mau. Mesti mbok colong ya. Mboten, lha kenapa? Dai Maruti, Rama. Mboten saestu kok. Kok geger mentok karo pamomong. Lah iki lho, liyane iki lho kurang ajar. Kurang ajar piye? Kurang ajar biyen iku Ratna te nyolong saniki gelem nyolong lho, Ma. Mboten tolong mesti. Mboten saestu. Sing ilang kuwi apa? Sesupe, Bu. Gini kesemaringi Kang Mas Bagus loh mau kali lah mudok boten boten tembriku cedak buleng niku kok mau ya wis ngene lho napa niku lekno niku senengane kowe aja gampang nuduh marang liyan ngerti to kok santi kae wiwit kowe lahir nanti dewasa ki sing ngomong kae lah repo kae ora tau nyolong. Lah niku nek pengen barang apik nggih mesti nomo, mesti pengen kok jenengan iki. Nggih no nek rasa tuku napa ya ora nyolong. Nek kowe pengen piye? Saestu ora kula mboten nate kepengin matek. Saestu ayo tenan. Aja kaya ngono. Nek kowe nyolong mesake. Saestu. Sing sabar ya. Santi, sing sabar ya. Durung putri. Ah, dipecat mawon apa nadine apa niku? Golek mawon ini. Mungkin ndak napa-napa ilang mene. Iye nak Santi. Maruti, aja kaya ngono to. Susah gedhe nek kowe ngati dak sia karo pamomongmu iki. Iya. Lah neng, saya suwe-suwe gregetne niku. Niku lagi sesupe lah mengke. Iki mbok menawa pancen kowe sing teledor. Boten. Kula kelingan kok mo. Wis bayi iki momong karo sliramu. Monggo-monggo. Monggo kanjeng Pangeran. Kenapa kok kowe tawang-tawang nangis? Kula ge jalan sesupe sing kawasi jenengan. Dadi sesupe sing tak agemake marang kowe ilang. Nggih. Datang pagulingan sing enten leknoe nika e. Wis, ora usah mbok pikir, ora usah mbok tangisi. Sing ilang ya wis ben. Lah ning kula ampun tresno niku sae sanget lho Kang Mas Bagus. Iki kan mung pinangka tandha katresnan. Besok tak tumbaske. Lah ning mengke mboten padha mengke. Engko tak pesen ke sing padha. Heeh, mboten ah, mboten niku mboten kula. Iki ana wigati. Aku karo ramamu. Tak pripun? Aku bakal rembukan karo paman. Nggih. Paman Patih. Nggih. Pripun, Ger? Napa kautus sing Rama ngespados nimbali dumateng kula? Pancenipun leres.
kula dipun utus ingkang supados sowan wonten ngreso panjenengan, nanging kula kadhawuhan supados mboyong idayu maruti. Oh ngaten menika leres. Nggih. Menawi kersanipun Kanjeng Adipati Dewagung menika ngaten, kula mboten saged suwala. Kula namung mongso borong ngersanipun angger bagus tanggung. Naim katen kula kepareng nyuwun pamit. Oh ngaten monggo-monggo nderekaken bibi nyuwun pamit. Oh nggih-nggih Kanjeng Pangeran. Idayu maruti. Nggih. Yen wis mondo ana ing papan kono sing ati-ati lho ya. Nggih Ibu. Singkah laku to ndak kanduk. Ya, sing apik. Kula ngertos. Nggih-nggih, mau sampun Rama Ibu. Kula pamit nggih, monggo Kang Mas Bagus. Sangat gih kalmane. Nah itu tau. Bune. Mbak Santi. Wes perkara iki kowe ora sah. Kowe ora sah. Wes tawang-tawang tangis ki ana apa to no Santi? Aku ora apa. Umpama kowe iki keloro-loro atimu. Ning semono wae. Mbak Santi. Pancen sabar. Ayu Maruti ki ora ngerti sak tenane. Iya. Yo sik sabar iki. Saiki wis direh-reh hatimu. Aja kedelarung-delarung nggonmu duweni rasa susah. Ora wis ya, ayo Bune. Monggo monggo ramane. Bisa ketemu bojoku lan anakku si Tantra Nok Santi lakon saumpama isih ketemu sepira gedene